masjid wilayah Loro-Rombo iki hiburan kok hiburan aja salah tompo kabeh iku ngedep sing penting kabeh ayo padha nyuwun marang ngarsane Allah Taala kabeh kuliwati macem-macem ning aja lali ya Nduk adat iadat iku nek cara bunden adate padukuan adate padukuan wayahe nyekar ya nyekar Bu ya binane wis kliwat ayo lek-lekan bareng-bareng kebenaran besok Loro-Rombo nganakake dina iki dina Kemis Kliwon tanggal 2 iya haul masjid muga-muga sabare haul iki sing ngrumangsa nyumbang apa wae sing ikhlas sing ridho cek dadi wong sing berkah